Oh, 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 oh
Apa di Citokas sore ne Citokas nah jan pai kaya kiper Indonesia lho timnas Indonesia Marcus Horison lah wis bengi aja gawe ado-ado lho ndase lawu pilih rada rene tengah sing kene dadi penontone bendro yo yo nggur Pak Suryo tok nyapa acara pernikahane yogane ya nanggap Deddy Corbuzier apa Deddy Corbuzier udul Deddy Corbuzier apa dono dono mu karemu dhewe reo kali iki mang istimewa istimewa nggih biasane mantan dicepakne meja kursi heeh iki kolam kok kolam ki ndi kali ya ora ngono sing luar biasa iki kaya Pak Suryo ngene iki nyapa dingge tamu undangan ke dangdut ya dingge hiburan dangdut lah iki dingge masyarakat kene tentune karo dingge wong pawon iki yang reok iki wong pawon apa wong pawon lah iki reok iki nanggapne wong pawon iki lho pojokan ngene iki wong pawone ora trimo dong nyapa wong kene njaluk teh digawane es yo karep penanya. Kowe ro panganane. Apa? Ndok sak jentik-jentik. Aja ngono. Lha tapi ra krupuke ombo wae. Lha ya pokoke ombo. Lha yang kene nutupi ndok sing sak jentik-jentik. Ya sing penting kan impas. Oh, tapu. Sing
penting ora impas. Iki tanggapane luar biasa iki. Luar biasa Pak Suryo nek ngabari adewe wis suwi dina. Sopo to jenenge? Pak Suryo. Tak kira Surya. Lah jenenge Surya nyapa ngeluyu Samsu mah. Samsu apa nek kowe? Apa? Super. Iki bancolone nyapa iki. Wong arep putih ngono, ireng singiran putih. Ada kaya ban. Lah wong iki kaya putih-putih ya. Aku ireng pedak. Lah nek mas e kae rambut e ki alus ngene patut apa ki kerjane nggawa kamera patut. Ya. Lah wong iki ki nek ora tanggapan ning omah ki ngrosok lho nggih. Kowe ora aku ngrosok ora? Ngapa? Setorku yen kowe to. Pengepule. Lah. Ya kan saya jeneng ngono jenenge rosok ki bukan sembarang rosok. Iki banding ya betul. Aja celindisan ae lho. Ya. Iki adewe ditonton iki penggemar penonton setia ki ya sik ning kene Mas yo acara temanten wis bar. Tapi mantene luar biasa lho. Luar biasa. Amanah ibadahe apik. Bener. Ning siji amale kurang. Lah kok ngono? Wong jambu loro dibungkus. Ora kok ngono maksudnya ben mateng. Mateng apa? Dibrosong ben mateng. Sesuk iki pancet. Kendut. Ora kok eman ben dadi ngono. Ayo dhewe iki tenanan dhisik. Yo galone radio tok. Iki lho jadile iki lho. Iki lho lewat iki lho. Lah iki lho jadile iki lho Mustofa iki. Iki kancane Sumitra. Artine Sumitra. Apa suka gitu. Minta rokok. Ayo tenanan dhisik. Epek. Malam mbak tapu ini. Tenanan lo iki. Aku garotan. Lek ngono sing genah. Barang. Kowe barang tapu iki. Eh budi barang tak tapu ya lo. Lek kok tapu iki kabeh iki rek wis wong iki kok karepmu dhewe ae. Ayo tenan yo. Ayo. Kowe njaluk. Ora njaluk. Iki tak urusne. Aku ngisin-ngisini, kowe rada rene. Yo. Jaremu aku ngisin-ngisini. Lah kowe ngrokok diduk cacing-cacing ora patut to? Lah nek kowe ki ngrumangsa aku ki ngisin-ngisini, nyapa ki tak jak budal? Aku peksa. Yo.
Sapa ngel guyune kok labet iki ya? Hei. Iki didelok cah cilik. Iya. Aja sok rumoso kowe ngerokok. Iya, iya. Ya kowe wong lanang iki sejati ngerokok, iya, tapi iya. Ngerokoke aja mau rokok. Di. Lah tapi kan rak rokoke sangka tuan rumah mereke Super. Tuan rumah iki kocluk ya. Eh kowe aja ngelokne kocluk lho, berarti. Iya. Lah kan iki aku ra diwehi kok. Adewe iki ning kene sak tim. Dah, ora. Loh. Beda kowe. Aku wis sambatan kok. Kowe aja ngeyel kowe rene. Mamu dulurku kok. Kene sik dulur ya. Kowe. Ah, jalo opo duit? Lah, duntet. Jangkrik. Rokokmu iki dol, cadhe-cadhe to tuman kok. Iya, iya. Iku salah. Lah, kabeh iki gawe adat. Iya, ya adat. Adewe sak tim. Sak tim. Pak Suryo ki wis seru nek adewe ki apa-apa dinggih wong loro. Apa-apa ge. Ibarat ade madang lho, Pak Suryo yo roh adewe ning omah ki kedum. Ya. Ya ya, kaya rokoknya sitake dinggih wong loro wong nyambut gawe kok. Ya ta? Ya Suryo, aku ki ora enak. Iki lho. Tak tabuki wengko kok iso. Kabeh wong loro. Ya. Adate nek nyuwun rokok piye? Mas Kentung, kula njaluk rokok ini pun. Ihi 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 ihi. Pas. Dadi nek aku bar nyedot aku kudu piye? Pak Sekung ting. Yo, ya oke, oke. Iki setelan ya. Digatekne tenan. Ya. Jenenge wong jaluk ki ya kudu gawe adat. Sedur sik. Ya. Pak Sekung kula ting. Kene. Iki lho. Ya, ya, ya. Sing pertama ora apa-apa kliru. Oke. Okay. Aku ngrumasane kowe kesel. Oke. Okay. Lah sing kliru ki aku apa kowe? Aku. Lah iya kowe ki urang. Orang gatekne blas kok. Rokok enak iki. Mak kentung, mak ting. Lah iya to ngono kuwi kok. Ger. Ger ya padha ya. Ya, kepindho aku ngluwi rumangsane kowe iki. Wong sing apik dhewe. Iya iya. Sing kesusu aku. Iya lah iya wong kabeh ki anu jenenge adewe ki satu untuk berdua apa-apa ki yo. Yo. Rokok suwek kowe kaya ngene. Kabeh, aja kabeh, lah kabeh. Iki aku ngrumah sali. Nyapa? Kowe mbone ancuk. Lah nyapa? Nesu ki. Apa? Di sisi iki. Sak tangan ke Ah, oh, ngerokok nek no. No, we. Ating. Enake kaya ngene. Rokok kok seger-seger ya nggih ya. Traja Super ki wong kondang iki. Ya, Super ki suka pergi jarang di rumah. Dini gentenan. Wong oh, setelan kok. Setelan kok. Ating. Nak ya. Kesu kalau dhisik kowe ya. Iki engko adewe iki engko ora suwi-suwi. Wong engko yo gek budal ning kono. Trenggalek ya. Trenggalek bengi iki engko. Ting. Rokok enake kaya ngene ya Allah. Ting. Yo. Kowe sesuk tak. Kowe iki nyampet to kok iso. Rokok emang mati. Lah piye? Yo dadi suwek. Lah kowe omong ke, kowe kesubahan nyapa kok ngono. Emang-emang ya Allah, emang-emang. Ganti aku jenenge contoh ganongan ini ngene iki. Enak nggih. Nih. Sapa kuwi nggih? Aja, Pak. Iki abakmu abe peti. Ganti aku. Ora giyon tok lanjut. Yo. Mati. Thank you.
Iki wis ora ngeding. Wis nyapa padhemu kowe iri to karo aku. Lah telu jajal kowe. Oh iya Trayo. Bener. Kidul. Kondange pungge iki maling memean. Duk etan. Yo. Maling sandangan sak memeane. Yo. Lor. Maling diesel. Setar kuning jatri ya. Jajal genti kowe nyapa kowe. Anake gumo. Rapi yo. Wong karo aku ra gemon rapi. Mantanmu berarti kuwi. Utuk kancaku. Jenenge Keke. Keke iki an artine. Apa? Kekel kekel kekel. Lagi. Le you seramu. Hey. You. Yen aku kangen. Yo. Kangen karo sliramu. Kowe engke iri karo aku dibuktikan. Go. Iya iya iya. Iya ya wong yo. Iya ya tuwek kowe. Wong ajane segede. Luwuh. Iya iya iya. Iya sepurane nyambel iki nesu. Yo. Iya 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 nyambel. Luwuh. Iya iya iya. Kowe nyapa? Kowe sing nanggap. Kowe bos e. Ora usah teko kono kene tok ae wis. Menyapa blek-blek. Iya iya. Mas Bro. Iya iya. Iki blek-blek nyapa? Ora. Kok malah halus. Kocok-kocok kero. Karpe dhewe genti kowe. Yo, Bang. Ganti. Balik. Kalau Yusri ini teko kelah. Piye nggih? Heeh. Tenanan kowe jagor cilindisan kowe ya. Surya ampun Pak Surya. Aku ki aku ora seneng aku ngene iki. Aku ki ngene ibarat jenengan niku kakangan kula, bapak kula teng mriki. Lah kok kebangetan men ngono lho 50 lho kaya kula. Aku ki yo bacot ngono lho aku. Tak omongi. Nyapa? Iki omongan tuwek. Piye? Acarane manten. Bener. Ngone kancane awak dhewe. Heeh. Awak dhewe diundang ning kene iki dikon hibur wong iki pahala. Pahala. Jadi seniman ora usah mikir duit, semene innamal a'malu binniat. Wong lek niati apik iki pahalane akeh. Iya ya sepurane aku. Di balik 50. Iya ya sepurane aku ki. Iya sepurane jenenge adimu ki kilap ngono kuwi ya iya aku. Wong iki ngamal iki ora usah akeh, semete kaya hiburan ini Pak Surya iki alhamdulillah. Engke hiburan masyarakat iki pahalane gedhe. Gedhe. Eh tambah 50 lho. Lambemu. Kowe iki padha ae kok iso. Lha piye? Entek-entek yo ngur kok setor ning kowe aku iki ora tau keduman ae. Lha piye? Ya ora ngono kuwi, iki ki acarane apa temantene sapa? Temantene Pak Suryo. Aja ngur Pak Suryo neh kowe iki. Yogane Pak Suryo. Jenenge sapa? Putrine Pak Suryo. Jenenge sapa? Putri. Karo sapa? Heh? Sing lanang. Putri karo putra. Sing lanang putra. Ya. Nek wedok ki putri. Jenenge bos. Lah iya to. Putra. Karo putri. Tanganmu kena wedi kok iso. Didongane Mas sinten iki kok? Mas Putra. Kalian? Mas Putri. Nah, kalo bener. Mendal ning aku jangkrik. Gah aku tekok kowe. Jenenge Alfriki Agus.
Siapa? Alfi Agus. Siapa sing tenanan nanti sama? Alfriki Agus. Sing genah gue. Alfriki Agus. Aku kira iki bocah kira rodok cedal. Dadi ora digenah-genahne. Ora lambe ku mbok tapu. Sinten-sinten, Pak? Mas Afri kali, Mbak Afri kali Mas Agus kalau. Aku tak ngerti Agus kowe Alfi iki. Aku Alfi. Ya. Oke. Kono. Bosok itu awak. Iya nyapa lho. Ah, kowe tak bacok ya semua. Iya kono sik. Jenenge kabeh ki rumah tangga ki sing mimpin wong lanang. Ya. Negara wong lanang. Ya. Imam wong nal. Ya. Malang nanti. Wong lanang. Kabeh wong lanang dadi wong lanang dhisik. Iki jenenge anake sapa? Bocah loro kidok lho iki sing ngono kuwi aku wis. Iki anake Banji karo Binji. Kono. Agus, iki apa? Hei, Agus ya aku. Lah iya kono. Afriki bagus. Piye to Pak Yogi? Lah piye sapa sih? Sing lanang rak Mas Agus. Ya. Sing wedok Mbak Alfi. Aku Agus ya, aku Alfi. Lah iya. Rene. Bocah nek lambene ngegumoh kopi iki yo ngene iki lho. Aku mikir. Kono. Lek intan ora ngapale aku. Agus. Agus. Gus. Agung. Age iki Agung. Mal Jamal. Balik Mal. Ya. Balik, balik ae Mal we. Bos. Aku mikir roh dino iki mau. Ayo, tenanan kowe. Agus. Heeh. Kuwi Agung. Heeh. Dadi wonge duwe Agung, duwe wibawa. Keluargane Pak Suro iki duwe anak sing duwe wibawa karo duwe Agung. Dia selalu menghargai masyarakat. Akhir apa? Tangga teparo kabeh teko. Iya. Apik lambemu apik iki. Heeh. Ge, migunani. Agama karo bangsa. Wonge ya ora lali karo agama, ya ora lali karo bangsa. Iya. Bener. Umat Islam. Apa iki? Untuk keluarga selalu utama. Dia tidak memberikan pada orang lain. Sing penting keluargane. Jenenge wong lanang. Karo keluargane penting. Membaga rake pleset gitu bahasanya. Ben, syukur. Syukur. Ini enggak, gue. Enggak apa? Untuk keluarga. Jadi, sing utamanya tetap keluarga. Ojo, bok, kira wong liya sik, tetap keluarga. Susah senengi, adiknya susah, tetap keluarga sing ewangi. Bener. Yo. S. Sesok ojo lali nyawarnya sing lowe oke. Lah sesok ini nanggap ora? Ora. Nah, yo, Rene. Yo. Oh iki babakan donga dinunga iki wis ora pas blas. Yo. Aku ngertekne sapa? Alfi. Alfi. Al. Kae sapa sing dolanan tak-tak-tak-tak kae sapa? Ya, acol iku. Entek-enteke Mas Adit karo Mas Yoga iki nek dicekeli dolanan iki ngene iki. Kene. Aku wis ora seneng blas. Si. Tak cekeli. Ceklan. Ceklan. Caca main ini kira tau iso ya. Bocah wiki kulino ayo wiki kok. Aku kini. Tenang. Tenang dolanan etak-etak. Tenanan ini kira semuanya dicekel tiga nih. Apa? Akan selalu harmonis keluarganya jika mempelai wanita utawa Mbak Alfi kuwi menyimpan manajemen yang baik. Ya Allah pinter melambemu. Teka untu. Ya Allah. Pintar bener. Setelah itu pintar. L. Lestari dan ya Laksmana. Ya Allah. Iki lambe kondi ya Allah. Laksmana keluarganya jika mempelai wanita itu menyimpan harmonisasi dan manajemen yang bagus. Ya Allah. Kau pintar. Ya Allah. Mati. Oh. Bocah kulino. V. Fiantune. Niku sae, fiantune. Fiantune sae. Lah kok kol-kolah kobro.
Iya, aku roh. Kendung ini wong Jakarta. Iya, Jakarta. Jadi apa-apa segala ini Fianton. Jakarta apa? Aku orang aslinya merongos. Jadi mau nipe ya Raisa. Padahal ini. Ngapun lah. Sepertinya. Lagi lah apa Fi? Fi. Kowe aku ora seneng kupungge iki ngono kuwi. Ora, aku menghormat piantum niku. Aku ora seneng ngono kuwi. Kok ngomah kuwi lah. Kok ngomah apa kok piantum. Yo ora piantune. Apa? Fi. Fe. Fe. Firang-firang dino. Lah piantune ora. Ora. Malu kowe, malu ta. Heeh. Menungane. Lah yo piantune niku sae. Yo. Kan saka Arab aku iki. Dadi Pe ora iso V. Ya. Terus I. I apa I? Ingin selalu harmonis dan keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Ya. Makane Mbak Alfi kuwi iki sopan santun, apa-apa diugemi manut karo wong lanang. Terus terakhir. Lah ya wis entek to, wong Alfi kok. Lek ora V. Ora iso. Kowe iki kok jenenge ndongakne ngono ki mugi-mugi kagem Mas Agus kalian Mbak Alfi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar, terus uripe ayem tentrem. Mas Agus pesenku siji. Mas Agus ora usah golek rezeki sing akeh. Sempenting barokah keluarga kuat iki perkara barokah. Bener. Ikhlas lahir batin nyenengi anake wong. Bener. Aja nah. Sampe kowe gendak hacok ngoten. Lah ya sing kuwi sempenting kan kok efeke rak saka kowe kuwi gaene kok jak. Gendane tak apa. Aja ngono ge ayo. Dilanjut. Wegah aku. Ayo.